Sore-sore padang bulan. Ayo. Ayo kanca padha dolanan. Ini kan, ini dong. Korek. Kowe rene. Rame-rame deket-deket. Ana ning Talindri kene. Kai. Kaya ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore gedhok asale saka tela mata ngantuk ikut nambane apa ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mangko Jajal niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. ayo ngaji Asoe. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek aso itu. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek aso itu. Engko mak kecup ngono. Siji. ayo ngaji Loro. sinau men ra bodho Telu. golek ilmu Telu loro siji. Kowe iki tak goleke nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Aso. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. salat salat 5. perintah agama 6. ati ayem 4, 5, 6. Lembar kuwi wis 7, 8 sama 10. kok dia nggak cerdas kayak aku Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek ini aso. spontan loh ini Jajal. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. selentem sing ngendi Selentem Gantem iki ka lho, lho. gamelan ka lho. Oh, Selentem. aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sik, gak apik. Gender. tak tekeno sesender Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Saya tak golek nih. Katuk. ketok kemraket mesti matok Iso. Lah nek jedor Jedor. kan lho. Aja nyejit timbang tledor. Ana gambang Mas, Gambang. ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Aso. Golek iso. Piken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Wah, usah. Ora niken iki sumputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki lho. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Tuk, ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki abahe Nyanyi. ngajak bahagia. ya Iya. Ngajak seneng Iya. bareng bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. Amin, amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba, Nduk.
manut panjenengan pundutane wis manut mawon Iya, kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti wis kulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink mari gawe. Gak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke. Lah iya no, iya bawani. Coba. Iki lagune Anoman Obong, Heeh. Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus Pomo. sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Aku. Cara anune Dasamuka. Lah, kae Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Apa? Abah. Abahamu. Abah amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat Amin. wilujeng. Amin. Sudah? Sudah. Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu. Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Nggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit lidik sudah. Tapi tadi merah, tak gue makan guli aku deledek entek. Asoy. Aso. Neno nano, sakmono, cah bagus. Nggih. Den, Sik jajal to. Jajal sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Tutup. Ya tuh. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeming ora ganggu kowe Sinto. Sinto Zaman Anoman kuwi lho enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Anoman sampean lho kudune Ayo. maju tuh Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Iso. dadi amu
Obong gedhe nyeluk pemadam kebakaran. Ngarya jroning Lan praja aku kowe. Obong gedhe jroning praja njaluk Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho. Mas aku nyawi bojomu. Jroning praja. iki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem lulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lha kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer. cara lawas ya, Gus. Pinem lulu pinem pinem lulu. Pat dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae ne. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan nduk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem Spesial lagi. kuwi ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku urung kaya. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah niki iki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Sikat. Abang. Oh, caranya. Iki nabuh. Kok malah ndongak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau goblak-goblak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo, Delok. tek. Di sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho iki. Kita toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya, syukur. Kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabuh, ben apik. Dengising di sini.
Ya. Siap. Luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko.